Heh, Sopi ya. Sopi. Itu Dewi. Cereng, cereng, cereng. Sopi dan Dewi. Ih, tak kerapu Jawa iki. Sopi. Biasanya nek rame-rame ya entuk ini ya kena digawe semangat kancane lah. Pamer titik masa entuk sakmene iki. Ya, iki berbau bang Sopi dhewean nyel. Teteng. Teneng aku ning kene. Oke ngono ya. Sopi. Lumayan lah entuk pirang iji mau nek gelawuh.